sugeng dalu Mas Gurit. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yen Pak kula tak menggeh-menggeh dulu mon Pak. Nggih nggih Mas. Aduh jan lagi bengi iki dagelan liwat ki Tegalan Pak. Duh ya ampun. Saking ramene sing mirsani Mas Gurit. Saking ramene sing mirsani. Saestu. Kowe liwat Tegalan. Pripun? Lah aku liwat kandang wedhus rindel tok. Loh, lah liwat kajeng nggih kebak piyayi kang mirsani. Wis ora kena dipiyak ya. Saestu mboten saged dipiyak. Tenan. Dalu menika acara napa Mas Luduk? Acarane apa ki? Alhamdulillah Pak Roni nanggap wayang neluk sinden kondang. Nyeluk dagelan dalange ya kondang. Alhamdulillah. Mek trimo ngresmekne wit dikethok iki muga-muga. Kok wis iki ki pancen tandurane piyai kene rumangsamu. Mula alhamdulillah Mas Gurit. Nggih. Salam hormat kagem Kyai Maron sedayanipun alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ampun enek bunklon cacahe siji. Insyaallah Kyai Maron sedayanipun ning benjang saged minggah kaji. Amin. Iki lho Mas. Enek bunglon rupane biru. Enek bunglon rupane biru. Insyaallah Kyai Maron sedayanipun sehat selalu Allahumma. Amin. Lho niki lho donga niku penting. Heeh. Sing penting yo dongane kuwi. Iki to enek tawon rupane ireng. Enek tawon rupane ireng. Muga-muga warga masyarakat Maron kabeh meteng bareng. Kok meteng bareng lambemu iki kok. Rabisik to. Mula alhamdulillah Mas Gurit. Nggih. Mboten ngirangi raos hormat kula kalih piyai-piyai sepuh ingkang lenggah wonten ngandhap. Jer kula lare nem ngadeg jejeg wonten panggung panjenengan. Nggih. Ngoten. Niki jan gayenge ora umum, Cobi. Nggih. Pak Makroni menika lek kagungan kersa, wah jan. Kok Pak Makroni gundul. Sapa Pak? Mas Roni. Lah iya Mas Roni kok Makroni kok iso. Tak kaya jajane anakmu kan ya. Pak Mas Roni menika wah jan daleme pundi to, Pak? Lha iki ta sing rong dadi iki lak mangke. Rong dadi lambemu kuwi kok iso. Pak Mas Roni menika pengusaha hebat. Pengusaha hebat. Nggih katitik beliau menika anggenipun tasakuran akikahan dalu menika mboten dipun nikmati dhewe ning dindum karo warga teparone kali warga masyarakat sak kabehe. Oke. Inggih mula sangu panjenengan nganti pesinden nganti wiyaga nganti musisi. Abot entengi awakmu lho. Ditanggap si abot dalang kita Mas. Ya iya no. Sik nggawa yoga, nggawa gamelan, nggawa wayang, nggawa seniwanti, nggawa backsound. Tetapi lak ra nggo debok dhewe. Kok ora nggo debok deboke Mas Roni sing nyapi. Lah lek enteng ya kudune nggo debok dhewe ke omah ngono. Ya dalang iki wis dicawisi sing nggawe omah nyapu fungsi debok. Lah ya wis to. Apa teman ke dalang kok otong-otong debok kok ngomah iki apa enek kok iso. Lah marang tuamu kan ya debok dhewe. Lah kek kepepet to. Ya ora to. Samu. Matur nuwun Mas. Nggih. Mula Pak Mas Roni sekeluarga dipun pujaken pinanggih bagas kewarasan kinemulan kabagyan kamulyan katentreman rahayu sedayanipun. Amin Allahumma amin. Jan ruang ini sing nanggap pengusaha tak larang nih ruang. Waduh peyuh ning Pak Mas Roni niku kok ngenyang men mboten Pak? Mboten. Saestu. Wah, tenan wong iki los kok. Lek Mas Roni iki ora ngenyang, bojone lek ngenyang dridil Pak. Wong wedok ki lumrah ngono kuwi ngono lho. Ning niki wau pun cemawis sedayanipun Mas. Nggih. Kyai ngriki leh ndelok wayang niku nyenengke. Wis ngeten iki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Kampeh gatekne. Kingko nek bar wayangan. Wit-wit gedangke mesti sesuk subur. Subur yang diuyu-uyu tak ono. Subure ra umum Mas. Mboten. Lho, kowe iki ya ora kok ming ngomong. Kowe ngomong tok piye lah aku teko dadan ning kono. Heeh. Batinku jeding tak golek ora enek. Aku akhirnya nguyuh ning parkiran kono. Parkiran nding mobil. Iya. Bareng aku yo ning nding mobil kok mobilnya mlaku. Akhirnya tak tut ning ngene akhirnya. Lah yo edan kok iso mangsamu. Iki awake dhewe ditimbali Pak Mas Roni. Iya, seneng aku wis Lho ora kok seneng tok, ya kudu melu urun. Urun apa kira-kira ndek apa kok urun.
Sugih Mas Roni karo aku. Bocah iki dijak omong-omongan kok iso. Maksudnya kaya Mas Gurek iki nek rene timbali cepake lakone apa ngono. Ya, wis to. Oke aku ki pokoke. Kowe kok Blitar rene. Lah sing arep mbok wenehke Pak Mas Roni itu apa? Diomongi kene iki ra nggo apa-apa kok ngowahi kocul kejane iki. Wis gendeng ya. Maksudnya melu mikir Pak Mas Roni iki lho. Keluarga kowe ora tak pikir kok mikir Mas Roni. Keluarga kowe murat marit kok malah. Maksudnya nanggap wayang ki ngopo? Syukuran akikoan. Budek iki kowe menjane. Iya ning maksud. Lah ya wis ngono lho. Pak Mas Roni akikoan ki kowe melu ngrasake. Rasane sapa? Pak Mas Roni. Bojo kowe ora tau tak rasakne wong rasane Mas Roni. Bojoku lho nganggur. Mbok kalih panjenengan Mas. Wah, Sampeyan ki karo aku sedulur lho. roh. Nek wis blangkone padha, klambine padha, jarike padha ki bathuke padha, penemumu kudu padha. Ora iso padha lho. Lah ngopo? Manuke beda. Kowe mbok candak kok iso ngono lho. Kemelek cilik nek iki. Adem. Kowe nek ngono ki iki mesti suwenenge ra umum iki. Aja ganggu tatin lho, sik weanan karo malaikat Israil sih. Aja. Dene ya. Mas, Nggih, kula Mas. panjenengan dipun rawuhaken kalian Bapak Mas Roni. Imam Bahroni. Nggih, nika otak-atuk gatuk asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa jeneng kuwi lambange kegayuhan. Leres. Ya, suka piye? Bapak Mas Roni. Nggih, leres nggih, Pak. Mas menika masyarakat biasa selalu dirangkul oleh beliaunya. Tidak membeda-bedakan kuwi melarat endi sugih, semua itu adalah duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Iki lho. Mas Ro. Mas Ro. Rata-rata piyayine seneng budaya. Nyatane ora kok seniman lokal tok Ponorogo ning wiwit jajah Jawi Tengah nggih dipun timbali. Lho, ngono lho. Omongane wong ditangga wis ngelem ngono ki sumum. Kowe iki ra maido tok. Iki ki nyambut gawe ya gawe pemikiran ora kok guyon ngono lho. Iya. Ngene iki Mas Roni. Niate wis kasembadan ngluwari ujar adicara akikoan nggelar wayang kulit semalam suntuk dalange Mas Gurit dagelane tak jo klitik. Jo kluthuk. Mboten kluthuk ben golek pangan dhewe Mas. Iki pokoke buki golek pangan dhewe-dhewe iki pokoke. Klambine padha lho. Garwanipun sinten, Pak? Mboten dipun serani ngomong Mas Roni. Wah, Garwane Buroni. Buroni nae. Buroni. apa? Mau ya urung metu ya sop rambung ndok kok. Nih. Kowe iki dagelan mikir panganane nyapa to kok iso. Mbok nyambut gawe sik. Nyambut gawe sik piye wong ya. Weh, kene ndagel kono mek serap-serup. Modele kaya ndagel ning depot model iki. Kok ngomong sik. Wong kok wis ndang ngomong ngono ngopo to? Kowe mbok dadok-dadok. Ora dadok-dadok aku isin nek kowe diagel rebuk soto sop ngene iki. Lah isin nak budal kowe. Sing dibayar ki isine iki. Ora budal lambemu wong wis lunas e. Iki wis karek merongos tok e kok iso. Iki ya ngono sop mosok mek kentang tok ya kok ya kendel men aku ngono lho. Mbok ya enek wortel apa piye ngono. Ngono diokahi lho. Wis Buroni, Pak. Apa? Buroni. Buroni iki wis pokoke muga-muga wis padha karo sing mbok omongne. Muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sing diakikohi muga-muga dadi putra sing migunani tuprape nusa bangsa lan bekti karo wong tuwa. Desane Maron. Maron ki madhep mantep besok desa kene iki dadi desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Ron ki rono rene desa Maron ki bakal dikenal menjadi desa barometer desa-desa seluruh Kabupaten Ponorogo. Mergo desa kene sing dadi desa gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Niku lho, Pak. Nggih. Kula niku lek jelasin apa man mesti iso, Pak. Pun. Ana nimbali dalang Mas Gurit. Guki gunemane Mas Dalang ki kudu bisa disaring lan dianggit. Tegese apa? Gurit ki gunemane kudu disaring lan dianggit. Wayang ki enek sing apik, enek sing ala. Kita sebagai penonton harus bisa menjadi penonton yang cerdas, sing elek aja digawe, sing apik ayo dicakne. Lho, elok lho ya ampun lambemu. Iso gemes iki. Kowe iki dek ngramong ngene iki lho. Saiki kok lambemu iso lunyu tenan. Ya ampun bocah. Nyeneng nek lambemu. Cangkeme mbok awok-awok.
Aku gemes. Gemes ya gemes, tanganmu lho pusing iramu. Wah. Rit. Ayo. Loh. Kowe iki kupingmu budek ya. Ayo. Mas Gurit iki gunemane kudu bisa disaring lan dianggit ki loro karo dalan. Oh, alah dadi siji ta. Wong pinter ki ngono lho. Kowe iki- Ana dalang yoga karo pesinden. Yoga. Yoga ki ya saga ki gotong royong. Dadi samu bareng ini bekerja sama itu penting. Walaupun gamelane dewe-dewe ini yang dituju adalah satu berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nyatane di rumahnya ya kepenak. Kepenak banget. Rungokno. Iki lho pintere ngene iki ya dipene. Cerdas tenan kowe. Rupane kaya dingklik barang iso. Berarti ana yoga, ana pengrawit. Pengrawit ki pengangen-ngangen kang irit. Tegese apa yen rame kaya ngene kita harus ingat masa yang lalu. Bahwasanya 2 tahun selama pandemi awake dhewe prei. Mulai pas tanggapan rame awake dhewe kudu irit. Oh. Pengrawit, Pengangen-ngangen kang irit. iki ana sinden. Sinden ki sinden. Ya, Mikir kok kowe. Ora iso pelawak kekinian atau milenial itu teknologi zaman sekarang jangan ketinggalan. Sinden iki sikapmu harus baik kalau duduk aja sampai senden. Nah. Mergo iki dadi tontonan kudu jejeg, Ini. ora leh ngantukan. Iki sik sore. Sore. Limbukan. Limbukan ngene. Engko nyura Tetep ora leh senden. weluh. Apa nih? Ana waranggono. Waranggono ki saka tembung warang ki warangan. Apa? Marangan. Marangan ki wadah utawa ungkal nggono ki nggone wis ana. Heeh. Dadi warangan ki ungkal nggone wis ana. Dadi sapa wae sing di pusaka yen pengen ngungkal nggone yen ning kene iki. Layakno Pak Masroni mu kedanan nungkale iki. Lho, Ya. tegese ungkal kita mempunyai asumsi yang positif. Jangan negatif thinking. Tegese rasa kudu diungkal, gaman kudu diungkal. Wong lanang ki gamane tresno. Aja sampe ndelok wong itu sing ayu iki kego. Paribasane kita harus punya prinsip. Ora ana wong ayu kejaba bojone awake dhewe. Welok lho, omonganmu jan Ono apik. lho. Hebat pikirane hebat. Ana unen-unen mangan tompat aja dicampur karo duren. Mangan duren aja dicampur karo tomat. Aja rabi sinden marai asam urat. Bener, Pak. Bener. Lho rungokno iki. Berarti yang yoga Pengrawit sinden waranggono. Ane dalang. Dalang kuwi nama lainnya. Iku teng cerit. Sik to, kok elek men to? Nek dalang kuwi lak ngudal piwulang. Iya. Lek lamarannya teng cerit. Teng cerit kuwi tengok karo cerita. Oh. Tadi beliaunya Mas Gur ki tengok lingguh ora pindah ning ndi ning karo nyeritakne lelakon sing disuwun karo Mas Roni bengi. Mula ana tembunge ora ana dalang mesti teng. Cerit. Dadi nek Mas Roni ngaturi para yoga Sugeng dalu Bapak Pengrawit. sinden. Sugeng lenggah Ibu Waranggono. Lho Pak Dalang. Sugeng rawuh Bapak teng cerit. Dadi sampean bengi iki dudu dalang ning teng cerit. Ngono. Lambeng Karo cerita. Mula ben gayeng dalu menika Mas. Oke. Kula tinimbalan sareng dulur-dulur kula saking Ngayogyakarta. Iya. Wonten Mbak Tatin, wonten Mbak Elisa. Siniwati kondang, Ini pelawake memang kondang. dispesialkan masyarakat Ponorogo secara Oke. umum. Heeh. Secara khusus Piyayi Maron. Lan kula niku matur suwun sanget kalih Mas Roni. Kula biasane nek ketemu mek Tatin tok. Heeh. Ketemu karo Elisa Kapur Barus tok niki. Heeh. Kok kapur baris Vin? Sapa Kang Urus. Kok kanguru gitu. Or garus. Kula nek delok wong loro ngeten iki bareng-bareng kula kelingan kalih jinate almarhum Mas Seno Nugroho wong. Wis banyol wong. Almarhum Nggih, Pak nggih, nggih. Seno. Nggih niku gara-gara niki kula ditanggap kali semen Gresik, Mas. Ngenten. Nggih. Alhamdulillah. Niki malah ajeng ditimbali pabrik semen wonten pusatipun. Nggih. Mas Kluthuk arep timbali ke Iki sana. tanggal 30 berangkat mriko, Mas. Percontohan semen iki ajeng dicor yen teng mriko. Dadi mengke Cor matamu. Wah. bisa. Ya kene serembak duduk kentongane kentong. Ya kok takangane iki lho, Pak. Kentongane cekel di kentongan. Ya kene diajeng garwanipun Kakang. Coba caket marang pun Kakang diajeng Tatin. Suwi ora katon kowe ana ngendi wae karo aku si Tanjung. Kula menika dolan
dolan wonten mriko-mriko lho. Kepiye? Dolan. Dolan ki kudune ngerti wayahan nanging kowe malah ora ngerti wayahe. Lah pripun to Kang Mas panjenengan menika nggih kesah boten mantuk-mantuk lho. Sakwise kautus dening Gusti Prabu Saladikrama ya gene ora ana pawarta sing ndak tampa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki leres daleme Sido Paksa. Leres, Badhe ngecek token listrik. listrike tesih utuh engko kula jak teng pawon. Lah napa? Kula setrum ndiasmu kuwi. Toprak api-api yo nggih token listrik, nggih PLN barang ki yo ngopo kok iso. Milenial itu. Mangsane. Listrikku ki kuat. Nek mati lampu panggah murup. Lah kok iso? Gensete ning kene iki lho. Mangsamu. Dajeng Kang Mas, panjenengan menika saking pundi mbok kula nika sampun kapangalen panjenengan kula le ngantu-antu ngantos pinten-pinten dalu lho. kowe kondo yen ngenteni tekaku nanging jebul tumindak murah pecus ndak mireng. Jenengan menika mireng kabar saking pundi? Kabeh para prajurit wis ngandhake yen kowe cecaketan marang Gusti Prabu Saladikrama. Menika kabar ingkang boten leres Kang Mas. Si Tanjung, Kula ing papan kene ndak pasrahke katresnanku mung kanggo kowe. inggih semanten ugi kula Kang Mas. Kula menika nggih tresna saestu kalian panjenengan. Aku percaya. Dramu ndi to, Le? Iki nyapel sih. Aku tak omong sik ora taktuk-taktuk. Sumarata kauman kene marang ki toprake jos. Heeh. Ngawur. Gone toprak kene yo an. Kok iso angger ngomong tuk, angger ngomong tuk lho. Apa rumangsamu kene iki nggon tuk-tukan ngono apa? Lah aku kadung cinta karo kentongan nih. Awak kentongan iki kayu. Kentongan pring. kok dicintai lho. Lah kentongane wedok, Kentongan ki pring, donggolan pring. tapi wedok. Kok Ero. edok? Delok. Jakrek bocah iki. Aku delok nek Mas endi to sing wedok? Ngapa to, Tin? Delok. Alah, wis koyo tekmu dhewe lah pokoke. Aku ki urung weruh. Wis to wing lek ndelok padha. Kok padha aku delok. Wis aja mbok delok paling ya sik amba kuwi. Ora usah mbok delok. Pengen delok pengen tenan. Pengen delok. Tenane. Delok. Tenang lho ya. Aja kaget lho. Ora. Lho. Kowe ra sembrono to. Gayamu gila. Mun aku ya ora ngono. Masa? Ora. Delok. Lho apa? Kentongane Kan anu neram masa. Kentongan kok wedok to. Lah kene iku lho Mas, kan anu bungi wedok. Aku dadi apa iki? Dadi apa? Dadi munyuk. Kowe dadi kates e. Kok dadi kates? Lah munyuke menek kates. Ya ndang menek. Mbok. Kang Mas. Iki dadi. Panjenengan menika wonten pundi kula dinteni, Mbok? Kula tak melu ngenten iki terus kadenge mboten petal kalian panjenengan to, Den Mas. Ngene lho. Sejak sejatine aku wis karo kowe. Nyapa to, Duk? Lah kok ketoprak iringane Monata. Lah, saking aku kangen karo yoga iki lho. Iso. Aku karo iki aku. Lah nyapa? Ngosek. Ayo tenang. Kowe iki ora sembrono. Kesetrum karo musik. Gila. Awar lho, Nyapa? iki menungso Lah, didak-dak. iki sikile kaya undak-undakan kaya ngene kok iso. Yo bene to. Ya tenanan, ketoprak. Sing apik. Ketoprak sing apik.
Tenanan, Din, tenanan. Ya. Sing ra tenanan sapa? Si Tanjung, Apa? wonten dalem. Injih wonten dalem Kang Mas. Ing papan kene gage kuwi kondo bloko ya, si Tanjung. Kula kedah kandha menapa? Matur menapa? Kowe aja goroh. Yen ana ing paregolan wis mangerteni Gusti Prabu Saladikrama wis cumandha ana ing papan kene. Ya gini kowe sik selak. Kula menika mboten menapa-napa kalian Gusti lho. Kula Oi. namung jagongan kemawon. Kowe aja goroh. Mboten. Dak rewangi golek tumbaling praja. Totantoh nyawa toh pati. Yo kene kowe tega mentolo Panjenengan mboten percaya kalian kula napa Kang Mas? Yo Mbak. Dawa katimbang. Ayo maju. Iki ditangkap kok melu guyu ya. Biong Mbak. Piyong. Ayo maju. Sing guyu ben kono. Piyong. Dawa katimbangan Gusti Panten. Yo gini kowe lir wong ngawat-ngawati bendaramu putri. Mboten kirang-kirang angin kula ngawat-ngawati Gusti Putri. Sejatosipun Gusti Putri menika mboten bisa sedeng. Yen Kula menawa menawa dados saksi wonten ing dalam kepatihan. Iki Iki menawa menika dakwa maneka warna. wis tak Sakit raos ing manah kula Gusti Panten. Aja. Kula menika dados abdi ing dalam kepatihan. Menawa dakwa maneka warna Gusti Panten. Gusti Panten. Kula menika tresna saged kalian Gusti Putri. Nanging ing menapa menika dakwa. bajingan kowe. Mbok ampun kasar ngenten niku ta, Jemane. Kowe ora ngerti. Niku biyong lho. Ora ngerti sapa aku Karo awake dhewe kok lali gitu. Gusti Putri. Piye to Yong iki kok malah dadi kahanane kaya ngene lho ya. Lho tidak siap Gusti Putri. Panjenengan menika mbok ampun kasar kalian. Ini sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak sedeng apa ora? Boten saestu. Kowe ora tumindak sedeng. Dramu lho, dramu. Iki wis ngene kok mak slendu. Des ngono lho. Drama ra kompak. Nah. Ose, Sik. Walah kowe kok ngerti ana rapi kowe. iki lho sapa lho. Ayo. Kowe Ampun to. tumindak sedeng. Ampun Kang Mas. Kepiye? Ampun. Kowe ora tumindak sedeng. Ampun to Kang. Kowe ora tumindak sedeng. Iya, niki kepiye ta? Kowe arep kewangi. Gusti kowe arep kewangi. Gusti kowe arep kewangi. Kowe arep kewangi. Ampun. Mbok jotos tenan. Ampun to, Kang Mas, kula menika mboten tumindak sedeng, Kang Mas. Nuwun ampun, Loh. Kang Mas. Sik. Hei. Iki jangkauan sinyal kuat e. Sampai Kula cedak-cedak. menika mboten tumindak sedeng. Piyong iki mbok diandani to, aku ki mung yo ora ngomong-ngomong tenan lho. Dengan Si mriki. Tanjung. Yen nganti kowe ing papan kene ora kandha bloko, pun Kakang ora bakal wedi kelangan. Kowe ning papan kene. Apa to yo? Iki lagi. Ayo. Gage kowe ndang kandha sadurunge pusakaku ndak rangkake ana sarandring badan. Nyong, apa ngono? Aku ki ora tumindak sedeng tenan. Ngomong nek aku ki ora tumindak sedeng. Iki kok apa ki jenenge getihku? Ambune wangi. Ngomong dhewe kok aku wedi. Ngomong apa? Gusti, kula menika saestu mboten tumindak sedeng. Kapejano kula mboten menapa-napa nek panjenengan mboten pitados kalian kula. Wandene kowe wedi kandha bloko malah kowe lila ndak pateni. Nanging Gusti, niki kula weling sing pungkasan. Menawi kula ludira menika. Ludira kula menika mangke gandanipun aram ateges kula mboten tumindak sedeng.
sedeng. Kula tumindak sedeng. Krungu boten? Len Mas. Kowe kandha yen ludiramu anggondo aroma teges. Kowe ra tumindak sedeng. Nanging yen kowe anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Si Tanjung. Kula kenging. Sejatinipun Kakang Trisno marang kowe nanging Krisin ayah. nyambut gawe ngrusuh iki. Ing papan kene pun Kakang ora bisa menehi pangapura marang kowe Diajeng Si Tanjung. Wong kula saestu boten tumindak sedeng lho. Benakno. Ngeleran. Ya percaya murid Gus Samsuri kok. Si Tanjung. Injih. Mas siji nyek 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 nyek. Nah, siji Mas. Banter Mas. Nah. Sri Tanjung. Nenek sing menapa to, Deng Mak? Waspadakno. Yo. Piye to iki yo? Ing papan kene minangka sing dadi seksi lan ana liya. Yo mung Byung Ban lan kowe nanging kabeh wis dadi kasunyatan yen kowe wis guruh ana ing sak pangarepku. Ndangak. Ndangak. Bapak, kula menika boten tumindak sedeng saestu. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti ana ing papan kene luwih becik kowe suwiken Si Tanjung. Gusti Putri. Gusti Putri. Peh rambayare ditutup-tutupne. Byung Ban, Tega. Jenengan tega. yo gini aku ora tega. Menika bener ingkang jenengan tresnani. Kowe paring sabila, Kula mboten sampil ning kula ngomong bloko. ndak ketutke nyawamu. Aja to. Wis mikir. Suwikir. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu Diajeng Si Tanjung. Wah. Si Tanjung. Awakku abot. Son efek. Son efek. Belum ora Si Tanjung mabuk. Si Tanjung. Aduh. Jebul tiramu akodo arep. Tenak kok. Kados pundi kontone lutiranipun Gusti Sri Tanjung? Getian gondo wangi Byung Ban. Kula sampun matur dumateng panjenengan menawi Gusti Putri menika mboten tidak lepat. Nanging ing menapa tetep panjenengan percaya. Oh, alamane goblok. Si Tanjung. Kladuk aku mateni. Kladuk menika pun kula sampun matur bloko. Gusti mate goblok. Ayo dirukti bekal. Utang duit sahur duit. Utang pondo sahur pondo. Sing mbok karepke kepiye? Sarene panjenengan sampun percaya bener ingkang kula tresnani. Saged nyawa mati saking aku. Aja ais. Aduh. Aduh. Aduh Byung Ban. Kowe tega
mati ya. Ketok enek sing urung mati. Duh yo. Loh. Sing kendut-kendut. Tak gedek dah. Kaya ndas lele digedhek kok. Oh iso. Loh. Bendera lanang wis mati. Sing wedok ya temekan mati. Guna apa aku urip ning aku. Tinimbang aku ora ana gunane luwih becik aku mati. Patine lho. Patine. Oh malah turu bareng ya. Sik. Mati yo mati nih ora mapan. Kok mapan? Kok dadi nang kene? Lah nek bantalku mubadir. Kowe iki yo. Kene balik ke. Kudune iki malah ora mbok pateni reja-rejane jaman jenenge Kutha Banyuwangi. Lah ngopo aku mbok pateni iki? Alah yo nek bubuk luwih maneman. Eman-eman yo mesake to tatin kok iso. Lah iya kok yo milih kene lho. Mbok milih. Loh, aku kan sesuai dengan apa yang saya katakan. Sebagai anak yang berbakti, saya harus ingat di mana tempat lahir beta. Kok iki kono kuwi. Kete lho, Pak. Payang niku lak lunak to. Nggih. Mula diparingi niki wau gen pamundutan Pak Mas Roni wonten Prahmen Sri Tanjung. Monggo prahmene napa Mas Jo, kula nderek panjenengan. Pancen wayang kulit ki luwes saiki Mas Lidik. Pancen nganggo ludruk yo patut, kayak ketoprak yo pantes. Leres. Mula nggih sak gaduk-gaduk kula kalih Mas Jo Kluthuk kalih Yutate. Nggih. Kirang saenipun nggih nyuwun pangapunten. Niki wonten mewala Mas Lidik. Dipun paos. Nggih. Saking Bapak Slamet Semek. Nggih, nyuwun Sri Huning. Ugi Bapak Kasan sekeluarga nyuwun Sri Huning. Oh siap. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi